Halo Bes, aku iki kan karo ngedang deli lho Bes. Wis mulai arep buntel tempe neh Besti. Iki aku tak ndelok anak asuhku Bes. Wis do warek-warek kabeh to. Ki mbiyen ki anu Bes, lek kutuku Besti. Sak mene-mene. Ki sak mene, iki jagone iki. Jago iki ki jago pitik BK Bes. Iki ki lek gawani masku komedion kono lho Bes. Masku IP mbiyen kan wong iki duwe pitik ngono kuwi akeh ngono lho Bes. Terus arepe ora enek masku kuwi iki ora enek Besti. Arek sitok kuwi kon nggawa aku ngidul kon babarne. Tapi ya urung babar-babar lah kan. Kuwi ki ya Cinderella. Lek ku ngenteni ning tanggoku, kae ya babon BK lho. Ning ya kuwi janji ngendoke ra gelem ngangkremi. Mbok wis diumeng-umeng wis diomong ya ora kenek. Iki ya ngendak-ngendok iki ke. Iki ya lek tuku ket pitik sak mene ngono Bes. Bebek bareng ki ya lek kutuku sik sak mene wis malih sak mono. Sing siji tak beleh Besti. Ora enek angin Bes, jan. Panas pol. Mendung neng sumuk ya Bes. Alah, kalah karo kluruke jago Bes.